wis unit wis paringipun tawi lebih nampin ringgit patucal dan Ibu Rahayu sampun rawuh. Ing samangki paripurnaning panjenenganipun Ibu Rahayu Dinorianti SMH paripurnaning paring tawilung tinampen ringgit patucal ugi kasuwun paring daring pangandikan wonten ing dalem menika wonten ing adicara gelar budaya ingkang badhe ngaturaken pasugatan ringgit patucal. Kalau dumateng dinanipun Ibu Rahayu Widi Nuriyanti SMH sabangke kepareng kasuwun ngaturaken tamaringaken salah setunggaling ringgit patucal katur dumateng dinanipun Dalang Ki Utara. Rahayu Widi Nuriyanti SMH kepareng sabangke maringaken salah setunggaling wayang semoga enggak tampun amratitisaken wontenipun lung tinampen ringgit patucal. Paripurnaning lung tinampen panjenenganipun kasuwun sabangke Ibu Rahayu Widi Nuriyanti kepareng paring pangandikan wonten ing dalem menika.